Power. Mas Semplon joget nggih. Nggih, jane kok ngingeti isor ae kene ngopone to Mas? Nggon isor kene iki Mas. Hah? Hah? Kok ngingeti isor? Jajal nyawang aku Mas. Disawang. Disawang, halo. Aduh, Nyawang Tante Nadia. Nah, ojo nggon ngingeti susu Mas, ngingeti wajahe. Nah, madhep aku. Nah, iki ketoke biyen mbok iki batin Cina. terus Neng Pak Jawa. dadine Dadine ya ireng iki mau. Neng mripate sipit. sembrana. Jeng niki wau wonten dawuh Nggih. mengke enten ingkang badhe nyawer ambok pilih Manggalodo Masin joget. Oh ngono. Wah, enak sing nyawer lho, Plon. Dadi Ya. jogete ya sing tenanan. Sing tenanan. Sing apik. Dadi kok sirahe ning isor, sikile ning dhuwur ngono barang. Hah? Wi atraksi apa joget kok sirahe nang isor gitu. Joget ya? Heeh. Bareng. Lagune Nggih. napa? Lagunya apa sayang?